goblok banget yakin. Mangan jajan sing dipangan isine udah kulite. Ya piye meneh, bel. Urip saiki gak menarik. Separuh atiku wis mbuh ning endi. Dadi gak ning menarik-menarik blas. Saya pikiranmu wis hilang berarti ya. Hilang. Jangan. Wis daripada budrek kowe mikiri cinta-cinta marai galau ae. Wis. Permainan yang paling asik di masa kecil. ABC. Nah, masuk. A B C F G. Lho. Salah, Bok. Lah piye sih? Goblok. Jangan balik nih. Jadi sekolah nanti kowe. Beli nih. Sum. A B C F G. Lho. Salah maning. Lah Dek ini mung di Lah dhek wis ora nganggep aku kok. Lah piye lho? Aku wis mencoba untuk mengikhlaskan sampai kontak WA-ne tak blokir. memblokir kontak itu hanya untuk kaum yang lemah, Bok. Kami kaum sangar lebih sering diblokir. Wes sing tenang. Di samping ngopi, golek inspirasi. Lah nyontak Bali, ya. Ya, wis hati-hati. Sing ayem nang omah. Aja kepikiran terus. Ora lah. Ya. Jan malah temen kowe lele nasibe. Wis tua jarang dopeni. Dadi apa kowe ben? Kok nanti dol kabeh. Rama itu sapa wong sing ora kangen. Ada bojomu pengin turu angel merem. Kepiye maneh merga kahananku cahayu tenon ayo yo moga bab Camprong ya. Balik. bocah jan Onde Bil? Dolan nang Kibawok. Jadi motornya kena apa, Rika? Rusak iki lho. Lah, wong lanang mono, motor rusak didandani. Wong wadon bener dirusak. Jan, parah. Yo mom menungsa jaman siki Jan, gawane terburi ngumah kon. Ono sinau mencolot lewat jendela. katanya motor apa ki, Lek? Tak dile ya. Mondi lah. Keluar jalan-jalan arek lang. Bisa apa nggo lanang? Kene lanang. Takoni bisa apa ora? Tapi kan pecinta wadonan. Ya iya lah, cinta. Yang anak dari gawa. Ya. Nah sini tuh dewek. Degan kelapa muda untuk dia yang suka mendua. Lumayan nih. Pak. Gah. Ayo kok. Gah lah. Lah apa? Kadang sampai ditumpaki orang karuan dirabi. Dari tak kubil kon gawe kopi ben oleh inspirasi. Tapi kenyataannya aku isih nggak terima. Nek aku nggak dianggap. Asa! Ayah!
Wah, tisu penuh nodai. Bocah iki. Oh, kocok. Woi, kurang ajar. Ayo, kecat di bawah kau. Yo, aku mau lu nyapu durare. Aku diplotrokne iki mau. Lah pitku lho dicolong. Ayo, yo. Los. Stres tenan iki. Deloni wae. Pak, aku los. Ora iros, ora sotil, aku los til. Lagi mikir konten camprong udah sore guys. Mbak ping